Oke, lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padha maneh karo dulur, piye kabare? Muga-muga kabeh sehat ya. Sehat. Selalu iman buah. Dur, aku pe download maneh. Api gak ero jenenge buah apa? Kok buah e. Nah. Wis, kone ero iki wit apa? Komen lur, iki jenenge wit apa iki? Kalak ta iki? Ya. Woe ana sing abang, ana sing ijo. Ah, godhonge ngene lho. Oh. Ha? Iki jenenge apa? Yo. Nang di kandhane aku. Oke. Okay. Yo, download. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lur wae kaya ngene lur. Ah. Wae kaya ngene. Ah. Bukane dipang kok gak karo. Wis. So iki ya tak jajal ya. Tak dilate. Rasane kepiye? Muka-muka aku rapi piye gak keracunan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lur. Wis, tak dilate. Enak lur. Oke. Ya lagi. Kaya cuet cepet-cepet. Tapi iki lagi. Enak. Minta malah. Ya. Oh ya. Ini. Nah, lagi ternyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.